Sing tak puja puji ayo padha jujur lamun padha jujur negarane makmur piye mas kuwi ayakku nang ora ono kuwi apa kuwi kembange mang pujo puji ayo podo wasis lamun podo wasis negarane manis piye mas kuwi ayak ngono kuwi apa kuwi kembang ngebayem sing puji ayo podo ayam lamun podo ayam negarane tetram piye mas kuwi yo tak ngono kuwi apa kuwi kembang kematur sing tak pujo lamun podo jujur negarane makmur piye mas kuwi yo tak ngono kuwi apa kuwi kembange manis sing tak pujo puji mas ayo podo wasis lamun podo wasis negarane manis piye mas kuwi yo tak ngono kuwi apa kuwi kembange bayam sing tak pujo puji ayo podo ayam lamun